asmate karo ayo arati karo awet perang ngalengko kenya darbe ato ayo arati karo arep karo ayo aduk sasapu pake kone kantor yakti bebungso depa aduk karo Sang Yaksendra Kura Rupa mangases kati angin pangsempal kaprapal selo keplesat Sato lumayu mangungsi kagiat kakudo kang Joko bumi estu ngara jagat manik raja aku ya bandaku ya donyaku ya alam gede. Hei karo kowe kok lontang lalu kowe wong ora dunung kowe kok sajak bingung ki arep menyang ndi ladalah Kakang Rahono aku wis ora krasan maparno ing kene lan wis ora krasan cecaketan karo dulurku tuwa wah bangsat barat waton mengo kowe iki goblok karo tak andani monggo ning kene iki malah sing tak rasa papan sing kepenak mapan ing kasuwargan jati iki papan langgeng lan papan nikmatmu pangat kowe rak sing mbok rasake ning nyatane aku ning kene isih bisa jumeneng nata nayaka lan pengambating praja ning kene jangkep ya ning kene iki papan swarga tundha sanga ngono goblok buta pengung Kakang kowe ora bakal mlebu swarga. Oh Kakang iki dudu swarga nanging coba sawangen. Yen sejatine kowe menco ning kayu watu saben malam Jumat kliwon lan malam Selasa kliwon dikutuki wong sing do arep golek pesugihan. Mula yen ngene iki carane aku ora bakal bisa tentrem mapan ana iki. Merga sejatine iki mapan ing jagat peteng Kakang. Kowe ngucap ngono sing mbok nggo dasar apa? Sing mbok nggo dasar apa? Kakang, biyen matiku ndepani musuh merga mbelani bumi wutah getihku ya negara Ngalengka diraja. Mongko jarene aku iki sinebut Senopati kang labuh marang bangsa. Cinathet ana dranjang kencana asmane Harya Kumbakarna. Nanging tinemune jebul aku isih kecipratan lerah letuh.
merga seka dosa kang mbok sandhang iki Kakang tutukna nggonmu golek titis sing Sriwidawati lan sing gedhe wangapuramu yen aku wis ora iso awur karo kowe Kakang aku trima lunga saka papan kene blelat kowe arep minggat to kono Drawun wah bangsat elek bes anak bangsat barat minggat mbok ben aku wis ora butuh mbok karo dosamu kok disepeleke ngerti ku ning kene aku isih ngrasake nak kepenak nadyan aku wujute yetmo nanging piye carane aku tetep budidaya golek titis sing Widawati tumiyung Angendanu mayung ingkang ketaman Rudatin Anjegreg Pindha Tugu Surakarta nenggih pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna Raden Janaka kawis tinggal nandhang Sungkawa awit mulat penandhangi kawula ingkang kasangsaya sinangsaya miwah ngrembakaning kamurkan lan kathah wong culika sak nggon-nggon ngantos wong cilik sesak-sesek sesungguhan karonta-ronta katulo-tulo bebasan kesrimpung dadung ora ketulung sesambat esuk sore datanana mendhane pramila karya sumengkawaning galih Dyan Arjuna datan mubah datan musik ngening cipta mrih antuk margi pepajar kocap Sang Wawong Agung Kyai Lurah Semarga merpake unggihaning Sang Abagus
Indra ingkang puspita rum kasiring samirana mrih sekar kaduh ko ngas kandanyo maweh raras betnaning griya blagagag ugag satulita mel den Dara Arjuna kula ngertos saurating manah jangandika ngulat kawontenaning para kawula dasih mongko kawula ingkang sami boten ngertos kendhang kimpul pojok plereting lelakon nanging sami dados kurban kasempya ing ngaradan ngoten to Den Kakang Semar ora keduga rasaku merga pepeteng iki malah saya ndadra ngendi papan sing ana mung sarwa cecengilan mula nggonku meneng ciptaku mung golek pepadang besok kapan bisa antuk banyu bening kinarya memayu hayuning nusa bangsa nggih Den inggih pancen lakon iki nek dijarke mawon niku boten becik lah nek jane mono ngamarta Pandhawa niku jane pun leres nanging sederek dika nggih para Kurawa nika kula wonten kahanan kados ngaten mesti nggih namung sami meneng mawon merga Kurawa niku awan bengi sing dipikir mung seneng-seneng tok mula Kurawa niku watake nggih boten tebih kaya watake kewan merga kewan niku ya mung mangan seneng-seneng lan sanggama. Mongko nggih pun dielingke kalih alam lindhuping 7 sahari gunung mledhos. Banyune segara mumbul. Udan barat lesus kaya pinusus. Larang sandang pangan wadine Kurawa isih kok berseneng-seneng lan ora menggalihake kawulane. Nyatane wae wiwit ratu nganti tekan ayaka pangambating praja cak-cakane kabeh ya wis ora bener. Ana sing semiran ming separo. Ngaten niku. Niku pun ora bener pun boten bener. Luwe-luwe sing dadi ratu negara Ngastina nggih Kang Raka Prabu Duryudana nika cak-cakane ya wis ora bener. Monggo sing jeneng saguh dadi ratu niku kudu ngampil daya linuwih lan kudu ngampil panguwasa agung. Mula reh ning ngampil daya linuwih lan panguwasa agung niku mboten kenging sewenang-wenang. Ratu niku mung nindakake kewajiban ingkang boten namung pamrih pribadi lan malih ingkang wigati dadi ratu lan pengayom niku kudu utawa dudu mujudake bebungah nanging niku amanah tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sakwutuhe
marang negara lan kawulane. Mula yen wis saguh aja golek sugih, yen sagah aja golek turah, yen wis gelem aja golek pengalem. Ngaten Den. Dilalah kok negara Ngastina niku diasta dening Kang Raka. Dilalah cobi kok aduh. Dilalah Kang Raka niku dados ratu wonten ing negari Ngastina. Inggih Prabu Jaka Pitana saniki malah peperintahane malah saya ora karu-karuan. Mongko Duryudana lan Kurawa niku angel didandani, angel dikandhani. Senengane golek wah sugih ning boten wani kurban, ora gelem nanjake kesugihane ya Kurawa nika. Lah niku Den, lah sing perlu dieling-eling negara Ngastina nika saksedane Kang Rama swargi Prabu Pandhudewanata Ngastina lajeng dititipke Kang Wa Adipati Desa Rastra. Ning ibarat ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Kepraban Ngastina banjur dilintirke menyang Kang Raka Jaka Pitana nganti tekan saniki. Nanging ala niku mboten badhe tumama ing becik. Mang percaya mawon. Besok wayahing mangsa kala negara Ngastina mesti wangsul wonten panguwasane para Pandhawa. Iya Kakang. Banjur prayogane Arjuna kudu kepiye Kakang Semar? Pun Den, mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padhang rembulane, mang tindake sak becik-becike merga sampeyan niku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari, napa malih jandika niku dikekudang sing bakal saged nurunake sejarahe ratu. Pun niki mumpung Jawata badhe matedhaken wahyu pepakem Makutarama, manggayu nggih Den Ndara Arjuna. Caritane satriya linuwih amardi mring kautaman tan pekat mring pangestine ngesti hayuning ayun winasutapa brata jejaring panggayuh. Kakang Semar, biar padang terawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sosro, dupi aku midanget kabeh pengendikane Kakang Semar. Kang mangkono tak suwun amung puja sesanti lan puja mantra uga pengestune Kakang Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gegonelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku, lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Arjuna semedya munggah ana ing ngarga Kutarunggu. Arjuna sedya nggayuh wahyu pepakem Makutarama Kakang Semar. Nggih Den, prayogi sanget niku. Margi pepakem Makutarama niku wulangan hasta brata. Pun mang tindake kula nderek ngawat-awati lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa tumameng tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu Den Ndara Arjuna.
ingkang sinedya Basuki ingkang kaesti murwakani carita Saratri sinartan sesanti luhuring kagunan angesti kuncaraning bebrayan adiluhunging budaya kinarya hanyembuh drajating bangsa kinatenging dosina wayang Purwa Sembada dadya tuladha hambangun jiwa utama mawardira ing tata krami pramila pantes lamun winastan kagunan suraos tontonan lan tuntunan ananging menika tawarnane adeking pertapan arga kutha Runggu sinten ingkang mangasrama ing mriku yakti ingkang wisik Begawan Kesawa Sidi sakti pendhita ingkang gentur tapane mila datana mama kalamun sidik paningale waskithing esti limpating kawruh sabarang pangandikane dadi saciptane mandi apa kang cinipta dadi kang sinedya teka Sang Mahatapa Denya mangasrama tanpa kanthi Bambang miwah endang nadyan mekaten kathah para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya puruhita mring Sang Wiku nalika semanten sawunya jugar deni romangsah semedi gya lenggah wonten madyaning pacrabaan sineba sanggihaning para cantrik indung-indung lah sinten wau ingkang kepareng caket mangarsa nggih Raden Anoman ya Resi Mayangkara ya bayuning wanara kasambet wiswanipun para kadang bayu nggih Dedya Jajal Rega bayuning raseksa Mayanaka bayuning gunung Nagakwira bayuning Taksaka Garuda Mahambira bayuning Kukila lan Situbanda bayuning Liman Wauta Sang Resi Dupi mulat wiswanipun Sang Anoman mila arsa Rukmendriya dadya mangkono pangudas maraning Dreya ingkang dereng kawedharing lisan Sri Tinon ning wasewakan busana maneka warna
puspiteng udana miang panjerah sarara rukma ranggeng manik narata ana obro banyu kang mirat nyaring deca aywaran lereki laci siring adit wimbo kekondom ingin katiuping samirana mandra sawaran mangambar kungas ngepeki madyaning paseakan tandya Hung ilahing astuna masidam mayangkara sause satata lenggah padha kanthi raharja piswanira Anuman duh Hyang Rama Dewaku inggih Premban awit ngundi pangestu paduka Premban saha kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja piswan kula kejawi saking menika ingkang abdi pun Anuman ngaturaken sumangga ping pabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Premban. Ya Anuman, jeneng sira ngaturake pangabekti wis dak tampa karya bombong ing penggalih. Mung wae pangestuku tampanana senggana Anuman. Inggih. Sangat anggen kula mundi dadosa jimat paripih. Semono uga jajal raka bayuning raseksa. Dikepara ngarsa nggonira marak suwan. Inggih. Saken dawuh ngaturaken pangabekti Premban. Ya wis dak tampa kanthi sukaning manah. Mengko to dhisik Anuman. Kaya wis sawetara nggonira sak kadang bayu. Tetruka mapan ana ing wukir kutha Runggu kene. Mongko nitik ningiring netra cupla-cupi Brahmanasari. Sajake ana wigati tumuli matura lan murih wijang satolo-tolo tak keparengake kepara maju piswanira Anuman. Non inggih ngestuhaken dawuh Premban. Enjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih
sekar kadung kas kandanyo maweh raras retnaning griya kepareng matur wonten ngarsa paduka Premban nanging cumadung deduka mbok bilih wonten lepatatur kula mangki nyuwun lumunturing sih samudra pangasami yaya Anuman kaya ora dadi ngopo sirna narasa wigih ringa-ringa duji mata punden kula Hyang Adi Premban pramila kula sekadang sami adedanggan wonten ngersanipun Sang Maha Muni esdining manah kula mboten sanes amung sumedya ngempek kanugrahanipun Sang Adi Premban kepareng wanuntuni margining kayuhanan miwah sampurnaning sangkan paran dumadi syukur mawi bagya menawi Sang Adi Premban kepareng nganguntapaken dhateng kamuksuhan dasat kula prapting delahan jersotaning manah kula mapan wonten ing Madyapada menika sampun dangu wiwit ngabdi dhateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya ngantos samenika sakti sampun rumaos sungkan tinitahing Madyapada ingkang hanggung sinandhangan inggih menika Cuwa Wirang Gumbira Papa Mulya lan sapanunggalanipun pramila Penemban mawantu-wantu panyuwun kula mugi Sang Adi Penemban kersa paring pedharan menika lan mugi kepareng nugrahani dhateng jasad kula Penemban wong ilahing Anoman aturira daya-daya kaya wong nyidam cempaluk mongko wedharan iku ora kena sinangga entheng lan titi wanci iki kaya durung ana wenanging Hyang Widi ewadine samengko yen ana wanci prayoga mesti bakal tak wedharake Anuman inggih matur sembah nuwun Penemban ingkang mekaten lajeng kepareng ingkang abdi cumadung dawuh Penemban senggana Anuman malah kalenggan iki aku bakal munggah ning sanggar pamujan minta sing Jawata nindakake panemban sira wae Anuman sekadang sawetara tak tundung metu njaba ana pakaryan ingkang kudu mbok sangkul krana kalenggan iki kutha Runggu bakal ana tamu kang teka aja nganti tamu iki mengko ngrusak swasana bening temah dadi buthek swasana padang dadi peteng lan aja nganti ngridu nggonku bakal nindakake panemban senggana Anuman sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek maros ing sang katri gumulung ngrempak katri gumulung mangrembahing wadya Gurata Gurureka giri-giri Gurata Gurureka giri-giri kumregut makut mangajab kasinggihan ngestoaken dawuh timbalanipun Sang Adi Premban nanging menawi daya menika mangke namung badhe risak ajajak dosa ngupaya kanca kados pundi Premban Purbawasesa tak pasrahke marang jeneng sira Anuman
nanging nganggo duga lan prayoga lan para kawula kang padha mapan ning sakiwa tengen pertapan kene aja nganti kasempyok ing ngaradan non nesuaken dawuh yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Panembahan senadyan kula inggih nyuwun pamit Panembahan Anoman lan Jajal Wreka lelung sentak babakali surtiti kang padha ngati-ati lan aja nganti ninggal duga lan prayoga Senggana lan Jajal Wreka. Bocah cantrik. Jenengmu ki cantrik sapa? Inggih. Kula pun cantrik bolot. Sapa? Cantrik bolot. Oh iya, maju suwani ora arep matur apa. Nadyan kula inggih cumadung dawuh Panembahan. Napa kula nggih kedhawuhan nungka dhateng Begawan Mayangkara. Kae iki do arep maju perang. Awakmu kuru kaya ngono. Inggih. Lah pripun saben dinten kula namung ngangon bebek. Mboten nate maju perang. Nang menawi kula dipun dawuhi kula inggih sampun siap. Kula niku ajeng kurungaken niki ning nek pun tumandang mah jan wow ngedapi-dapi saestu. Wis ora sah. Kula niku saben dinten mak ndok bebek lho. Wis ora sah. Kowe ngrampungke pakarelmu wae. Kalenggan iki aku bakal munggah ing sanggar pamujan. Wancine manembah sing disuwun muga sesantine tansah manggih mulya.
sik ya nduk ya. Iya, Mak. Nggih bentol lungguh sik. Iya, dinteni dilit meneh. Heeh. Puji syukur ngersaning Gusti awit kalenggahan iki bisa sowan. Sowan endi iki, Mak? Iki sowan ning Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul kene. Ning Karangasem. Heeh. Ana ing adicara Mahargya Ambalwarsa Kelurahan Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul ingkang kaping pira, Mak? Sing kaping iki 104 apa ya? 104. Iya 104. Yo, Mak, 104. Dene ingkang kepareng ngasta Lurah nuninggih Bapak Parimin Sarjana Pendidikan agunging panuwun katur dumateng Bapak Lurah mandhapipun utawi pamung kelurahan dumateng para tokoh masyarakat lan sedaya warga masyarakat ing Karangasem mriki. Yo. Panuwun ugi katuraken dumateng sedaya pamirsa pandemen budaya utaminipun ringgit para ingkang sampun kersa rawuh wonten papan menika menapa dene ingkang kepareng mirsani saking live. Saka ngendi, Mak? Live kuwi lho, Nduk. Sik nggon HP. Live. Live to. Yo, live, Mak. Ngono. Yo. Terus iki saking kadang-kadang dalang Sena Bala Sena lan kadang PWKS sing papan pundi kemawon iki katuraken gunging panuwun mugi-mugi sasampunipun adicara pengetan Ambalwarsa ingkang kaping 104 to mau nok. Iya. Yang 104 iki mugi-mugi Kalurahan Karangasem Ponjong mriki tansah pinayungan dening nugrahaning Gusti Kang Maha Agung. Para pamong praja Bapak Lurah lan sedaya pamong muga tansah kaparingan bagas waras supados saged lestari anggenipun meranata lan ngasta payung agung ing wewengkon Karangasem mriki. Iya. Mboten kesupen ugi sumangga tansah ngajab wontenipun karukunan murewi mbuh supaket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut majinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan ing wekdal salajengipun mugi-mugi Kalurahan Karangasem wimbuh santosa wimbuh reja mulya lestari hanjayeng bawana. Allahumma amin. Iya, Mak, apik gene kowe iso ndonga. Isa ya. Ngarang ya dewangi mburiku iki. Iya. Iki bububku lho iki bububku mburiku kuwi. Medeni, Mak, mosok lanang. Ora ya guyon. Iya. Iktor rambutnya dawa e. Dadi bingung aku sok arep nyeluk Mbak apa Mas iki. Iya, Mak, Saiki mong kari seneng-senenge. seneng-seneng kepiye? Iya seneng-seneng. Apa jenenge? Caos panglipur kaya tangku lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-senengno. Iya, karo maca apa jenenge pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae. Iki ana saka kose. Heeh iki. Niki derek nyawer kagem Mas Gading nggih Om. Kok meng kowe sing disawer? Ah ya aku. Sing kudu disawer kudune iki aku. Kena dienggo dolan, dienggo sangu. Dienggo golek singkong. Tembange sing Mas Gading saged maun. Wah, aku iki kon nyanyi, Nduk iki, Nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho, Mak. Heeh, lumayan. Lumayan kuwi. Iya. Saka sapa? Saking Mas Adi Juragan Tahu. Oh, saka Mas Adi. Heeh. Nggih, matur nuwun. Heeh, matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki. Terus ana apa meneh ya? Oh iki ana iki. Bismillah sukses liwo mbokku jebul kleru. Sik. Nah, iki sugeng dalu Mas badhe request tembang. Nyidam Sari sampun transfer 100.000. Nggih, matur sembah nuwun. Engkang nembang sinten terserah Mas. Waduh. Mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora. Terus niki saking Mas Yusuf Jepang. Saka Jepang. Heeh, saka Jepang ki. Iki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya? Umpama yen akeh banget lho iki, Nduk. Iya. Ketoke meng 1000 mak meng rupiah. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora nggo sangu meneh, nggo sangu, nggo imbuh-imbuh. Iya.
Ana meneh. Ana meneh, Mak. Heeh. Iki ana Sugeng Dalu. Ana Sugeng Dalu kepiye? Ora iki maksude iki WA-ne iki Sugeng Dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen. Apa aran batako apa aran boto kuwi? Aransemen. Durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni. Mosok meng rebabe sing muni. Ya mengko kan ben di apa jenenge ben di aransemen ki karo Mbah Geter. Mbah Geter. Bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa, Mak? Komposer. Komposer. Kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya mengko coba iso apa ora iki. Kudu ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung dok-dok monggo ayang-ayang krampul. Ora, Mak, kuwi lak bocah-bocahmu. Ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Sugeng Dalu Mas Gading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang Tenggoro-goro. Oh, nggih. Dari Mas Pen-pen Diwangun Banyumas, matur suwun. Ya, Mak. Saka Banyumas. Saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Akeh banget lho iki, Nduk. Apa iya, Mak? Oh, iki ana meneh iki. Sugeng Dalu Mas Gading, Sugeng Dalu nyuwun caping gunung mengke kur. Oh ya, iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono kuwi sia-sia iki Pak nek karo Simbah. Sapa? Simbah. Kae iki Mbah D. Kae iki apa jenenge bintange warga laras ki ya kae. Umpama warga laras ora melu ora ana Bupres iki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Caping gunung dhisik ben dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Bener rada madang wae. Letak-letik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksude tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsane Tirjal mong kaca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Siraku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading kula Pak Siswa Saputra Bedoyo ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga sedaya dikasih uang apa iki ya? Dikasih nggih niki. Terus ndine iki, Mas. Tambah panjang umur. Minta lagu 1 podang kuning 2 gubuk asmara. Oh nggih, saking Pak Siswa. Nggih, siap. Niki wau, mengki kula wacane melih, Pak. Kula tak.
memperdalam iki lah. Kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kene maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Dibawani. Heeh no dibawani kuwi iki bawane sing dijenglengke wis gayang banget. Iya. Bengi iki kan rak yo gak ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti ling ngadeg mongko sile jumeneng mongko Dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mengko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng dadu-dadu. Tak sumet malahan kowe tuan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo di nganu ngagemik Mbak, ampun mboten ngagemik mboten krungu niki mengke. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat Dik. malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to Mas. Oh, Dik ya. Biasane ya Wis ngono kae. Kowe ora ngerti wae. Lho bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak ya. Wah, iya no sekarang yo ngerti dhewe. Iya, Pak. Digolekke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromak apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah, ngono kae aku tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilan iki apa. Padiake. Iya. Monggo bawa caping gunung nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas. Iya, penak Dik. Heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo Mbak. Monggo Dik. Heeh, kleru meneh aku. Bila saben bengi po? Iya. Oh, lah saben bengi. Heeh. Saben bengi. Nyawa. Nyawang aku apa nyawang sapa? Yang Mas Gading to Mas. Nggih. Jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.